cek keadaannya di hutan. Cuman sing nggone wis yang pertama babat lemah dadapan jenenge Mbok Rondo dadapan. Diyakini dari nenek moyang teko mbahku buyut Mbok Rondo ki manggon nek iki. Perempuan cantik pakai baju hijau, selendang hijau. Sing anu manggon nek kene iki dengan pinggir sumber pancen jomblo. Mentelung nih Mas. Nggih, mentelung kembali lagi. Kris nek jero. Nggih. Kuwi carane nggih pager sumber. Dilakone wong adoh sing nekoi yo cara urip wis gak enek apa-apa blas. Yo tak tekoki sampean butuh yo. Wah ngeten Mbah kula niki anu urip utang kula kathah. Selang berapa minggu alhamdulillah Mbah. Cara wit kula niki wit kula ambruk niki pun ngadeg Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Sakung Dumadi kalis ing rubeto nir ing sambikolo. Di kesempatan kali ini saya berada di Sumber Dadapan yang berada di Kelurahan Pinalan yang terletak di Kota Kediri. Nah, kita akan berkunjung, bertamu dulu atau meminta izin ke juru kuncinya. Assalamualaikum Rahayu. Waalaikumsalam Rahayu Sakung Dumadi. Monggo. Mas, monggo. Leres Pak Yon nggih. Nggih, lek yang Jawi Pak Yon, tapi lek yang iki biasane manggilipun Mbah Yon. Mbah. Nggih. Panjenengan sebagai juru kunci Sumber Dadapan. Daleme pundi jenengan? Kula Jombang. Oh, Jombang. Nggih, monggo. Iki kaping sepindah niki izin untuk konten YouTube, Pak. Oh, monggo. Mangke pengen pirsa keterangane sejarah Sumber Dadapan. Nggih, saged mawon nggih. Saged. Nggih, saged langsung diantar kali mangke bercerita, Pak. Monggo saged. Monggo. Nah, langsung mawon nggih. Nggih, monggo kalih mlampah. Anu medal iki napa medal anu medal sesuai berurutan lokasi pun mawon. Lah niki dipakai untuk taman umum ya Pak ya? Nggih, untuk taman umum. Tidak hanya tempat punden keramat berarti. Ya sing kono khusus ya enek, engko sing di tempat umum, sing di anu acara-acara yo ning wisata ya. Yo nek kono kuwi tamanan nek kuwi wisata nek kono kuwi. Monggo. Terus dinamakan sumbernya ini dari titik sumber ini ya Pak ya? Sumber Dadapan. Yang ini ya sumbernya. Nih sumbernya. Nah, iya. Ini telangnya Mas. Telangnya maksudnya pusatnya sumber. Oh di sini dari bawah pohon yang ada akarnya ini. Ya, ini dari. Ini kan udah musim kemarau tapi masih ada ya. Masih ada. Kedalamannya Pak? Kedalaman sekitar 1,5 meter ini. Kalau nanti musim hujan bisa 2 meter lebih ya, separuhnya. Lebih. Terus ini kita akan diantar ke mana? Diantar ke Cungkup. Nah, seperti ini rindang sekali karena banyak pohon-pohon besar di sini ya. Jadi selain tempat ini dibuat tempat bersejarah, juga tempat untuk wisata. Untuk wisata mandi anak-anak kecil Mas. Buat mandi anak-anak kecil itu. Sumber ini juga keramat sekali Pak ya. Ya, dia bilang begitu ya bisa. Assalamualaikum. Tapi tempatnya agak kotor ya. Agak kotor Mas. Nah, Cungkup atau punden ini dinamakan apa Pak?
Ini ya juga ya juga wilayah Jember, Dadapan. Satu kaitan. Satu kaitan. Ada hubungannya dengan makom yang ada di desa ini juga. Itu jenenge Mbok Rondo Dadapan, Mas. Mbok Rondo Dadapan ya nek hubungane karo Mas. Jadi dulu, Mas. Okay. Dulu cek keadaannya di hutan, jangan alas. Teman sing nggone kuwi sing pertama babat lemah Dadapan iki jenenge Mbok Rondo Dadapan. Mbok Rondo Dadapan. Dadi nerong anak Mbok Rondo Dadapan Jember. Mesti wis ana dhisik, sudah ada duluan. Lah dhek arep anu babat lemah Jember Dadapan kuwi mendine wonge ya golek tempat sing iyam, sing masak. Lah iki akhirnya nang gone Jember Dadapan yo neng lokasi kene sini. Nang lokasi Jember Dadapan iki diyakini dari nenek moyang teko mbahku buyut sampai an kakek iki terusnya Mbok Rondo ki manggon nek kene. Rumahnya basa wis ninggal teh di kono makom kono. Anu ngono kuwi ceritane. Ini lek di tersurat tapi enggak ada, tapi tersirat nek kono ki mek dari nenek cucu anak-anak itu ya akhirnya sampai di cerita-cerita ngono tok. Tapi lek dibukukan belum. Jadi mungkin saja Pak ya ini yang ada di sini seperti batu bata dan batu andesit ini bagian dari rumah beliau atau seperti apa? Kira-kira ya juga gitu. Dan asal usulnya dari Jember gitu. Asal usulnya batu bata. Lah ini ada kaitannya dengan ande-ande lumut. Juga Panji Asmoro Bangun, Pleteng Kuning, Pleteng Biru ada hubungan di sini. Di sini. Jadi di sini Mas, anu cerita Mbok Rondo Dadapan kuwi mupu bocah sing macute piye ya mupu kuwi anak angkat jenenge ande-ande lumut. Ande-ande lumut terus akhirnya anak putri kuwi kaya Pleteng Kuning, Pleteng Biru, Pleteng Abang, Pleteng Ijo kuwi ngelamar. Lek saiki ngelamar tapi lek dhisik diarani ngunggah-ngunggahi. Lek saiki pengen ngelamar, pengen dirabi, tapi lek dhisik jeneng ngunggah-ngunggahi. Nah kuwi teko konggone anu Kulon Kali. Kok Kulon Kali kuwi yo melok Mbok Rondo, tapi Kulon Kali. Nah, melok terus akhirnya pengen nyang rene, pengen unggah-unggah rene kuwi numpak arep nyabrang si Bengawan iki mung go ngenek jembatan, go ngenek perahu. Kon nyabrang ne yo Kang. Pleteng Biru di anu sabrangne mergo rupane ayu. Pleteng Abang di sabrangne mergo rupane ayu sampai pleteng kabeh sabrangne kabeh mergo dikek pahambung. Dhisik ngono kuwi. Basa bagian Pleteng Kuning gak gelem Mas. Mergo rupane elek di pacake elek. Mergo Pleteng Kuning emang neng kono ya anak angkat. Lah supaya sing di pek bojo karo si Andale Lemut mang anu Pleteng Biru, Pleteng Kuning, Pleteng Abang emang Pleteng Kuning ben gak dipek bojo di pacake elek. Akhirnya rehne Pleteng Kuning mang duwe haji-haji sodo lanang. Yo Kangkang diomongi. Aku gak mau sabrang nih. Yuku kabeh mau sabrang nih. Aku gak nyapa mergo rupamu elek. Ya wis lek pancen aku gak nyabrang aku. Aku nggak ngucek apa. Pleteng Kuning ngucek sodo lanang. Lek sampai aku gak mau sabrang nih, aku tak sabet sodo lanang. Mesti ambiar kowe. Akhirnya disabrangne lah Pleteng Kuning barang. Sampai teko desa Dadapan kene. Akhirnya ngunggah-ngunggahi sing ditampa-tampa iki gawe sing ditampa kabeh sing ditampa Pleteng Kuning. Mergo Pleteng Kuning sapa? Sing diunggah-unggahi ande lumut ki mang Panji Asmoro Bangun, yo ande lumut. Lah sing Pleteng Kuning mang
Panji Galuh ya Dewi Sekartaji. Mulane nang nggone kono kuwi kok kali Bandar enek bundaran Sekartaji. Mergo ya dhisik manggone Dewi Sekartaji. Ngono Mas ceritane ngono kuwi. Akhire ki mang acene kan bojone to Mas. Andane mut ku mang teko nggone Panji Asmarabangun petengkune mung teko Dewi Galuh ya Dewi Sekartaji. Ki mang acene mang bojone Mas. Ceritane ngono kuwi Mas, ceritane mbah-mbah kuwi ngono kuwi lah. Mulane terus akhire iki dijenenge dadapan kuwi sing babat lemah iki Mbok Rondo dadapan. Jenenge sapa gane sing ngeru Mas? Tidak ada yang tahu. Gak ada yang tahu. Ya Mbok Rondo dadapan selawase sampai saiki gane sing ngeru. Itu diperkirakan hidup di era kerajaan berarti ya? Di era kerajaan. Karena ada sejarah-sejarah dari cerita nih. Wow. Sampai Panji Asmarabangun iki pomo diselidiki kuwi sampai teko nggone Brawijaya Kapirana Mas. Turun. Kuwi ditanya kuwi. Terus Pak, biasa di sini ada mitos atau kepercayaan enggak dari orang-orang baik warga desa ataupun orang yang jauh datang ke sini untuk apa begitu? Sing iki Nggih. ya iki ngene Mas. Yo sing sering dilakukan wong-wong adoh tetapi lek wong kene iki yo biasa-biasa saja. Iya. Dilakoni wong adoh sing neko yo pengen suguh, pengen sesajirene apa sing diunek-unek ya ati. Biasane pengen ini yo aku kur ngeterne tok apa butuhe tak buka tak ane jalukne yo engko wis wong engko piye akeh Mas rene wong minggiran wis tau wong dindi ceritane ngono kuwi terus yo ki maaf ae sing anu manggon nek kene iki khusus nek kene iki pancen yo ula Mas Ular ngene kok jadi budine dudu Mas, dereng di petuki ular rupane ijo. Ular warnanya hijau itu ular apa ya? Ya, sebagai pelindung Mbok Rondonya itu bisa dibilang gitu. Yang intinya itu ular goib lah. ular goib. Terus selama menjaga tempat ini Pak, pernah nggak jenengan diperlihatkan sosok-sosok? Anu pirang-pirang Mas. Oh gitu Pak. Piye to. Berapa tahun sih Pak di sini? Aku manggon nek kene sekitar tahun 94-95 Mas. Yo di ngriyon iku mahku sik kulon, mahku kulon yo mahku juga ngedepan kene, tapi aku terus akhirnya terus manggon nek kene. Terus akhirnya karo wong kene aku dikon jaga kene, carane lek apa-apa yo lek wong butuh, nek wong apa kon. Karena kebetulan omahku barang yo gandeng karo sumber. Terus kejadian aneh itu apa Pak yang paling masih jenengan kenang? Kapan kae yo ya maaf. Gendruwo juga ada. Pocong enggak sini tuh. Ada. Nyata itu Pak. Nyata. Bukannya bilang nyata, tapi lek omongnya aku ngomongnya gak percaya Mas. Tapi lek aku dhewe yang diperlihatkan lah aku dhewe ngakon. Jadi sumberan itu. Ini kan pinggir sumberan. Dengan pinggir sumber jadi ini 90,9 derajat telung. Mau nyemplung. Mentelung nih Mas. Okay. Mentelung kembali lagi. Mentelung kembali lagi. Ya gak apa-apa tak sawang aja. Ya piyelah aku kene. Terus juga pernah. Kalau Mbok Rondonya itu pernah enggak diperlihatkan dan sosoknya seperti apa? Orang-orang tertentu yang jelas itu perempuan cantik pakai baju hijau, selendang hijau. Mula wong kene gak oleh menyamai utawa madani pakaiane rupane hijau muda.
hijau muda. hijau muda dengan dari sama dudung hijau muda. Nggak boleh orang sini. Itu pantangannya. Ah, pantangannya. Mergo cara wong dhisik ngarani madani. Nggih. Nah, Jadi hampir-hampir seperti Nyi Roro Kidul. lek itu bisa juga. Tapi kalau wong sing lek sing anu ngarani iki ya nek kan hubungane kira-kira apa mbok rondo kuwi anak buah kira-kira tapi yo urung enek sing pasti. Lah cara nek kene iki sing bawane mbok rondo maksudnya bukan bawan. Cara dhisik ngarani iki pekatik Mas. Pekatik iki tukang ngopeni jarane lah. Tukang ngopeni jarane kuwi jenenge Mbah Jemblek. Makome yo enek ning Di sana. sebelah. Jadi satu di area makam umum. Iya, di area makam cara wong lek ngarani sik wong ini jenenge galak. Oh, Galak. Tapi terus di bawah komando Mbak Rondo. Ajudannya lah kalau. nah terus saiki ngarani ajudan lek ngarani sik iki ngarani wong sik kan pekatik. Pekatik iki tukang ngopeni jaran, tukang ngeritne jaran. Nah, iki jenenge Mbah Jemblek. Pak, kalau ke sini minta sesuatu yang sifatnya agak aneh-aneh gitu ya, entah itu pesugihan atau apa bisa, Pak? Oh, itu tergantung Mas. Tapi khususnya sing wong anu sing nyarene kuwi jalukane khususnya wong aku tau diparani wong anu ki pates juga wong Kediri kene. Cara urip wis loro sak udan telu sak anu urupan. Iki maksude wis lemah wis gak enek apa-apa blas. Wis lemah gak enek apa blas. Akhire nyang rene yo tak tekoki sampean butuh apa? Wah ngeten Mbah, kula niki anu urip utang kula kathah ngeten. Banyak. Kula kok angsal omongan kenteng mriki. Ken madosi jenengan apa laras Mbah Yon nggih. Tulung kula jenengan terne nggih. Jenengan bukane mawon. Oh monggo. Akhire tak bukane rene. Akhire wis tak bukane tok Mas sampean njaluk dhewe. Masalahe unek-unek sampean niku lek menawa sampean niku izin ngomong karo aku sampean njaluk dhewe. Intine wis tak bukane dhisik. Selang berapa minggu ya apa bulan. Alhamdulillah Mbah. Cara wit lho niki mpun ngadeg wit kula ambruk niki mpun ngadeg Mbah. Alhamdulillah Mbah. Monggo iki sing berhasil penting. Ya. Sing penting wis tak bukane dhisik, wis tak pamit nih. Syaratnya ada tertentu mboten? Syaratnya ada Mas. Yo iki ya biasane kuwi khusus aku mbek jeneng kono. Dadi nek gak yo iki yo maaf aku gak iso ngomong. Tapi lek nang butuh sing butuh mong sapa yo engko tak omong. Baru iki. Terus untuk sumber ada mitos katanya bisa untuk menyembuhkan penyakit juga. Benar itu, Pak? Kapan hari kaya nek wong nyarene wong gurah Mas. Nggih. Wong gurah kuwi golek tombo arep njikuk banyu tinggi tombo. Yo arep panggan golek aku butuh ya apa Mas. Anu Mbah, mbon wis rada sepuh wong. Anu Pak, kula badhe temu iki angsal petunjuk. Wis gak teko petunjuk saka ndi aku yo kapane nekoki ken pados banyu teng mriki terus bare kula damel tombo anak kula sakit petunjuk. Oh monggo kula terne kula jikukne. Akhire tak jikukne kono kae. Tak jikukne kok nggon sing pusate tak jikukne. Monggo Mbah
nek mugi-mugi berhasil. Nyatane ya wis gak balik rene, ya muga-muga berhasil. Nah, iku banyak. Jadi katakan sumber ajaib. Pernah kuwi sekitar dua mobil Mas. Nggih. Mobil merek B apa Mas? Napa? B. Mobilnya platnya B. Jakarta. Nah, Jakarta punya. Aneh Mas, teko ngene pondok. Pondok, Pak. Pondok. Hadine wong kira-kira sekitar wong 14 sih nyeluk sing nang warung khusus ku nyeluke Gus nyeluke. Nggih. Nah, keringan warung wis teko nono lah, teko nono. Pundi dalem? Saya Jakarta, Pak, Mbah. Mau ambil air. Terus si intine njiko banyu ki sampean gawe apa? Kok njiko pirang-pirang galon? Oh, banyak Pirang-pirang galon. Wis bakno nggih ngombe. Ngombe murid-murid kira-kira Mas njiko saking akeh iku lho Mas. Nggih. Nah, saking akeh. Dadine yo demacake Gus. Anune cekelane Gus apa? Berarti terkenal hingga di luar daerah ya, Pak ya? Sampai Jakarta. Sampai Jakarta. Nah, gitulah ceritanya. Berarti Pak ini untuk benda-benda maksudnya batu ini ditemukan di sumber ya. Ini Apa ini di sini tuh ada candi, Pak? candi ini gong di petok nih Mas. Candi ini gong di petok nih, tapi tahu omahku kuwi ngisor omah Mas, ngisor pondasi Mas. Kuwi di parane konggone Mojokerto ya apa jenenge? Arkeolog. Terulang. Terulang. Akhirnya aku yo rada pegel Mas nasional. Oh, masalah anu omahku kuwi diduduk Mas. Di rumah iki diduduk. Ngene ning ngisor omahku kuwi enak recone. Akhirnya ngomongnya dites ngono kuwi. Tapi lah sing pas ibu maksudnya bojoku aku pas metu. Akhirnya aku teko tak omong. Iki sing ngakon sapa? Wis izin to, Gus. Akhirnya dia batane. Saiki uga sama nurut aku. Wong taman gak ana izin aku. Belum sempat ditemukan arca itu. Belum. Hanya perkiraan. Sudah digali. Tanpa izin Mas. Akhirnya aku yo rada ya nesu Mas. Iki mau balekne apa ora? Lah balekne iki engko urusane dawa lho. Kecuali omahku mau tuku sakarang aku. Monggo duduk. Iki jek omahku iki karang aku. Bersertifikat lho ki ya. Kok koyo ngene iki ya. Iki hambane ketoke wong pinter-pinter. Kok koyo ngene iki piye carane aku? Hampir tuh diuruk Mas. Ya rumah ini itu. Ya kuwi lah Pak. Jadi kemudian di area sini juga masih ada kesatuan, ada sebuah bangunan kunonya. Jadi anu Pak, aku nggae warung kelek tak duduk sak pira ngono wujud iki pondasi. Oh memang ada Pak. Pondasi lho ya, aku gak ngomongnya patung reca lho ya. Nggih. Pondasi. Jadi era kepira aku yo ora ngerti, tapi intine gak enek semen, duduk semen, tapi rosane duduk Mas. Mboten men-men Mas. Jadi aku lek gawe duduk-duduk apa mesti petuk pasti pondasi yo tak balekne neh. Lah piye ngono. Iya. Tak balekne tak pinggir warung kae yo. Tapi kecuali pemerintah membebaskan. Monggo. Silakan ya Pak. Lokal terus piye ki engko. Diukir-ukir omahku gak karu-karuan. Tapi berarti rumah jenengan di atas pondasi bangunan kuno. Ya bisa dikatakan gitu. Ya rada nang rene lah lek omahe kayak Pak kesininya. Ke sini. Yo dene warung kuwi paling antara saiki ya iki terus ngidul. Warung mulon di sebelah sampai sana. Berarti sering ditemukan gitu. Yo sering. Tapi pokoknya lek duduk-duduk no. Boto samene-mene iki Mas. Samene-mene iki Mas. Tuh, jejer. Wah iki lek pondasi apa wis balekna. Kalau pusaka Pak pernah ditemukan? Yo betulan kan nek kono Mas nang gone
pusate Telengke enek tumbake. Yo kebetulan dhisik Mas, aku cek nom tuang jiko ngono kuwi lek saiki aku wis dadi di wong anu kene lek butuhne apa ono mbayan lek saiki aku wis gak jiko. Nah nek terima watu akeh tahu tinggi anu konten jiko nek kene iki wujude gaman kris nek jero kene Nggih. wujude gaman. Oh, ditarik orang-orang spiritual. Ditarik. Ya mestine kan konten mesti anu nggawa sitok wong sing Pinter gitu. ya tapi anu intine wis anu izin aku. Tapi memang ada Pak yang di atas ini tuh banyak. Ya, banyak. Sejenis yang paling banyak seperti tombak, keris gitu. Tetap lek anu tombak Keris di sana jeneng ya? kono cian. Aku yo gongane jiko kuwi cara nggih anu pager sumber. Pager sumber. Gawani jiko. Ning ada. Nggih, nggih. Ada. Lek kalau batu-batu akeh wah Banyak kali. banyak. Kering. Berarti banyak pusaka dong di rumah Pak. Enggak ada. Oh, enggak ada. Jadi aku ki gak pernah ngopeni Mas. Jadi aku sekali jiko wong sing butuhne yo tak wehne. Oh, Aku gitu. moh aku. Ngopeni aku moh. Lek aku Mas, khususnya aku pribadiku. Aku nyambut gawe bawane buka warung. Ya wis kuwi kan hasilku gak warung kuwi. Aku moh kuwi hasil teko kono. Bape sak pinter-pintere pusaka, sak pinter cak gede-gedene pusaka. Gawe kaya apa? Takon duit gak iso, Mas. Gitu ya Pak. Nah, berarti nek realistis. selama gue tak jiko kena, berarti gue pangkat sak bawah. Gue tak jiko kena kok. Aku pangkat tak buka warung ae. Ya gue dengan aja aku. Ngono Mas. Dan tak kongkon gue golek duit jelas gak iso. Ora ta Mas? Lah ngono lho intine mlane aku mau ngopeni. Nggih Pak Yon, matur sembah nuwun atas informasinya. Ya sama-sama. Sehat selalu. Matur nuwun.